Bismillahirrahmanirrahim. Niki ganten kitab Sayyid Muhammad sesuai judul sing wonten tengah. Dan sekarang Sayyid Muhammad. Soal mangke sing terakhir wonten makalah itu. Bismillahirrahmanirrahim. Imam dari Hijrah Malik bin Anas radhiyallahu anhu nadruhu wa dzuhu rabi. Jadi ngelemne Sayyid Muhammad teng Imam Malik. Karena ana sapa Malik bin Imam Malik sahibah ini wong kang duweni rasa rabi ingkang agung, pahmin lan pemahaman ro ingkang bernas-bernas. Pemahaman yang indah terus seger wong Arab namung roh. Panadore lan pemikiran dadi kang jlimet. Ini bahasa Arab tepung. Hitungannya wa mulahadzatin lan pandangan baidatin kang jauh samiatin kang luhur. Ini wajib di mana di bahasa Indonesia, napa manane adoh wadoh hak malah panjang. Jelas manane baidah itu ngene jauh. Jadi ora kena diterjemah Jawa. Kok Jawa iku adoh mana? Adoh ora apa? Hak. Baidatin kang jauh, samiatin kang luhur. Bahkan dakar Qurtubi, monggo teman-teman nyebut soal Qurtubi, Imam Qurtubi, anna Malikan dakhalal masjid ba'da sholatil asr. Imam Malik nate mau ora masjid sausé salat asar. Wa halit Imam Malik niman setengah saking ulama layar kang ora berpendapat sapa mak aku kuwae ngoleh salat ba'da asr sausé asar. Meskipun ana sebab mutaqaddim atau sebab muqarin wae beliau enggak setuju ada salat ba'da asar. Pajelasa mongko lungguh sapa Imam Malik walam yarka lan ora salat sapa Imam Malik, ora salat tahiyatul masjid karena tetap waktu bakso nopo asar meskipun ada sebab yaitu dukhulul masjid. Pakola mau dawuh lagu mongko ngucap lagu Imam Malik sapa sepiun cah cilik ya Syekh Pakak. Oh, iku kiai sing mlebu masjid kok busak-busak ora. Kumpar. Kok ngadika sira parka mongko rupa sira wae salat sira. Pak ma waroka. Mama. Walam yuhajjah lan ora bantah sapa Imam Malik kuwi ada sobi dimakan perkara ya roh kang berpendapat sapa Malik kuwi Imam madakan Malik. Imam Malik ora kok berargumentasi ora aku ora sunat kok batal asri. Mati la lagu tidak. Pakilah mengko didawono lagu Malik tidak ayat rukuk dikoli sobi nopo rukuk dikoli sobi padahal badal sholatil asri rujuke kudu lengkap rukuk dikoli sobi padahal badal sholatil asri. Faqala mengko dawuh sapa Malik khosibu wedi sapa ingsun anakku yen ta ana sapa ingsun menawa saking wong akeh tidak kira lakum firqahu. Mulane kula niki cerita boten niat sombong. Kula niku lomo, sering ngekek duit tiyang. Ora krono penjara niku lomo. Aku isin agak mlebu data negara resmi ning Lemah Kota. Wa mimma razaqnahum yunfiqun. Rai-rai niki gak mlebu yun pakun. Mlebu ning langit iku sing yun pikun. Lah aku kuwatir dadi hamba Allah sing gak mlebu data ning Loh Mahfud. Kok sing diakoni Mahfud ku yun pikun. Yun pakun. Jadi aku itu jujur, kalau aku sangat penyatu nih ke Quran. Amin ya Allah. Rasa singgung biasa lah. Kenapa kok? Kenapa kok lomo? Aku ora perkara digarani lomo. Iya. Isin maksudnya. Data resmi ning langit, sing warga Indonesia sing yun iku. Jadi data ning langit itu hambaku yung fiku. Yung fiku. Barang krungu kabar Roh Mahfud. Tapi wonten sing fakul. Wah. Lah iki Imam Malik lho. Piye-piye dikokon ruko. Aku wedi nek ila-ila umur kau. Lah ya. Ora debat. Ya, ngomong. Ben gue ngerti betapa alime Sayyid Muhammad, betapa alime Imam Malik. Dan betapa aku celupe kuwi. Masuk ke Ustaz Mubal itu teko celuk. Kasih Pak Malik. Ini iki. Ora yakin. Ora. Aku lomba sisi. Resmi hamba resmi yang tidak resmi yang deportasi. Iki sing apik. Wong yo sithik-sithik nyebut Allah, tapi mau digo alibi ya saiki napa? Alibi. Wa kana lan sapa Malik di dalam masjid ana kana metu sapa Malik mak ing perkara iki kang iso ngekeki sapa Malik asal ilang sing jaluk. Ya aku lu mongko dawuh sapa Malik. Iku Imam Malik. Imam Malik ada pengemis minta atau orang minta dan beliau tidak bisa ngasih. Itu enggak pernah nyebut Allah. Sama sekali enggak. Ma'in fi ma'utika awitini fi waqtin akhir. Enggak nyebut sama sekali. Wala yaqulu kama yaquluna Allah yarzuquka Allah karim. Nyebut Allah udah gelem ya, Bu. Oh, cuma nyebut Allah. Nggone halal ini Riskan. Jadi ra oleh. Jadi Allah. Fasuila andali faqal inna sa'il tak nunung sing jaluk asqalu sayin ala sam'i qaulul mas'ulillah ma yufidu iradahu wa firman. Fa ana mongko te ingsun dadi inna asqala sayin. Inna sa'ila sak nunung sing jaluk asqalu sayin. Inna sa'ila sak nunung sing jaluk asqalu sayin iku utawi abot-abote perkara ala sam'i iku qaulul mas'ulillah omongane sing dijaluki. Omongan mak ing perkara yufidu kang maide apa marada ing nolak sa'il wa firman lan ngalangi sa'il. Fa ana mongko te ingsun ujil. Iku mulyano ingsun isma Allah subhanahu an azkura ento nyebut ingsun isma Allah liman yakrahu sama. Ya ora oleh. Ya ana kan jaluk ora oleh nyawa. Allah rezeki ora. Ora usah nyebut-nyebut Allah. Allah Allah gowa gowa. Ya paham ya. Deal ya. Ora oleh nyebut Allah ning konteks sing riskan. Kowe ora usah nyebut Allah nek konteke wong riskan. Ya wong jalur iso ngekeki kok rezeki Allah. Cara santri dhisik ya pamit palike tak dongakno. Terus aku ora butuh donga. Butuh isa. Butuh sangu. Saiki sifat fa ana ujilu isma wa an azkurahu liman yakrahu sa'an. Walau dimna jumlah. Nah, contoh mau ning kandungane jumlah. Piye-piye ngene rozako kawal maknane aku ora iso ngekeki. Sing penting aku sae. Ya ta Bang. Maknane rozako kawal piye? Aku ora iso ngekeki. Berarti kata Allah disebut nggo nutupi kebatilan. Alibi. Ali. Ya saiki sing sudah nyebut Allah mari iki kudu masalah yo. Karena termasuk kiai sing jarang nyebut Allah wis tak hitung. Ya misalnya ngene-ngene iki kan angel keputus atus patok Allah kapan? Kampung iki yo. Ya clear ya. Nyebut Allah ya diperhitungno. Wah, nyebut Allah iku diperhitungno. Ora sumpah tak nyebut. Ya contoh gampang gini. Zaman bupati itu tidak teman kamu. Ini contoh termuda. Zaman bupati itu tidak teman kamu. Kayak ngomel-ngomel jalan Bojonegoro elek itu tenang, jalan Rembang elek itu tenang. Jadi ketika bupati itu orang yang kamu hormati, kamu cinta. Ngelak-ngelak jalan Rembang itu sedikit. Bupati ini kancah. Jangan sampai diisnatno ning salah bupati. Ya saya ini juga sama. Semua alam ini terserah Allah. Jangan sampai Allah ini kamu bawa-bawa terus timbul. Iya jadi alibi, jadi tersangka lah secara kasar. Kita semua kan mencintai Allah. Rai-rai senang Allah pas-pasan di konteks yang riskan. Jadi kabeh itu juga selamat. Jadi ya misalnya saya ulang lagi, saya punya teman dulu, misalnya Bupati Rembang atau Bojonegoro atau mana saja, kamu tidak kenal, ngomel-ngomel rata elek kan tenang. Biasa. Tapi tidak harus kenal. Wah, kok sing disalahno Bupati. Kancaku. Saiki ku Allah. Tentu waladina amanu asaddu hubban. Asaddu hubban yo lindungi lah pangeranmu coba gomalon itu. Nganggur jadi tawakal. Yang males kan. Iya, imun males ae. Wong sing apik lah wong selamat banget. Cocok ya? Ya, iya. Lah aku sing tak kuatiri ngene iki, Bang. Jangan-jangan sing taran nyebut Allah saking alime. Jebule atas atine. Dadi wong nyebut Allah ngomong alim. Alim gak atas atine. Alime kan lagi. Utawa atas atine. Kulon muhtamilan. Ayo kita baca Muhammad. Iso cerita sisi-sisi Imam Malik sing unik. Ya, jadi fa'ana ujilu isma wa an azkurahu lima yakrahu sama ahu kasima'ahu walau inna. Ya, jumlah-jumlahin kemarin kesimpulan jumlah ya. Lalu, rozako kawwa maknanya aku iso ngekeki duwe, gak penting kata Allah dadi fa'il, jadi gak penting aku sing njaluk iku. Kaya zaman iku orang rapi, kan orang muni zawa Joko wis gak penting. Ya wis opo sik ngono. Ya gak penting. Sekarang Ya. Ya jadi Imam Malik gak kerso. Lafaz Allah yang riskan itu. Dia terus Quran juga sama. Ngomong potongan untuk HP, apa semaan dia. Kayak rasanya disebut Allah, rasanya disebut Quran. Wah, hal yang riskan itu kita selamatkan. Sesuatu yang kita hormati itu kita selamatkan. Jadi contoh gampang ya, mulai Mbah Hasyim Asy'ari sampai Mbah gak ono wong bakas muni sing goblok. Lu udah ngerti kabeh, sak goblok mayoritas wis ngerti. Jadi bapak yo Gus Bahak. Wah sing aman-aman kabeh. Aku nek nyebut goblok, lu kuwatir wong nyalano. Ora kulo yo seneng, sekarang iki bangun. Wong ora sini-sini ngono maksudnya ku. Ya iku etika, ini kan contoh. Kita dengan kiai saja gitu, wani bakas murid gurumu sing goblok tenan. Enggak wani. Sebagai bentuk. Apa meneh? Allah. Ya misalnya itu sudah. Nah, setiap ono lafat-lafat Allah udah diselamat. Kira-kira riskan. Jadi gak situ-situ. Ngomong sesuatu sekarang Allah, Allah kok ngawur. Hitungnya enggak jelas, hitung-hitungannya itu. Fa ana ujilu ismallah antas qul liman yakrahu samahu walau dimna jumlah. Ya dina jumlah mau rozaqo Allah manane? Gak iso ngekeki. Gak penting terkipe rozaqo Allah. Kalimat doa gak penting. Ya misalnya tuh hal berpidato panitia nggih mungkin untuk rezeki teng. Gak penting. Gak nyalami yo pintu. Kiai diwales yang Allah. Panitia buat sakit males. Penting gak? Nah itu clear. Nah, ini yang terkait hubungan dengan pejabat atau negara. Kita ulang lagi, ini yang agak unik dari mazhab Malik. Ya itu benar, itu benar. Imam Malik bondo ku ya ora bangga. Ora bondo ora kurang apa. Jara'atuhu fi qaulil haqqi duna mura'ati ahadin. Keberanian Imam Malik fi qaulil haqq duna mura'ati ahadin tanpa menghiraukan ahadin. Ila li Malik radhiyallahu anhu. Ma te opo iku laka gede panjenengan tadkhulu ala salatin. Manjing panjenengan ala salatin ing dadi boro-boro penguasa wa hum alaihi salatin salatin iku yatimu nawa yatimu. Mereka dolim lan padha jaurun mana kok? Faqala yarhamukallah wa aina yakunu takallum. Jadi ini apa unik dari Imam Malik. Terus beliau senang dolan ibu bupati dolan gubernur. Ketika ditanya malah kalau tadkhulu ala salatin yarhamukallah wa aina yakunu takallum. Wa qala Dawu sama Malik hakun ala kulli muslim. Hakun iku hak ala kulli muslimin ing atase saben-saben wong Islam utawa wajib ing atase saben-saben wong Islam. Aw rasulin ja'ala wa fi sadri sa'alihi wal fikhi. Ayat kula yen to manjing sapa muslim ila disultan jadi. Ini yang agak beda dengan mainstream orang-orang Syafi'i yang nganggep dukul ala salatin itu masalah, no? Masalah. Imam Malik malah nganggep itu harus hakun. Hakun dari kata hakik, hakik itu satu keharusan. Ya'muruhu bil khairi wa yanhahu 'anil syarri wa ya'iduhu fa idza tasaffa al-'alim bidzalik fa huwa al-fadlu alladhi la ta'dahu fadl. Pakana mungkono hadal qawlu yustabaru hadza fadlan 'aziman lil ulama. Lidza yajibu 'alim wa ayazu yen to nili sapa umara, sapa ulama al-umara umar. Jadi ini agak unik karena agak lazim dalam tradisi orang-orang tapi ini. Tidak harus dengan Maliki malah mengharuskan. Teman-teman orang golek-golek loh ya, ini cerita. Profesor. Ayazuru umara min ajli ayakunu fi sofil ulama. Kalau umaranya digelani, kemudian cara pandang sama dengan ulama, kan mereka menjadi sofil ulama. Tujuannya faizullah engko dadi gampang apa tadbir umma, apa ngaplikaseno perkara. Tadbir bahasane napa ngaplikaseno. Jadi Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ini cerita-cerita mawon. Kalau sing eling Mbah Mun sering dawuh ambek instansi pemerintah kabeh ana masjid. Iku ya baru kaya kiai sing gelem kenal masjid. Iku mbok arani murahan, tapi manfaate do akhire instansi pemerintah kabeh ana masjid. Sing jare diharga diri ternyata ora gawe perubahan sama sekali. Menjaga iman gak pernah ke umat. Tapi madaya paling yang dilakukan itu apa? Harusnya orang masjid, ulama-ulama sing mlebu marok iso bentuk cara KPI sholat. KPI sudut pandang. Kalau yang sing sering rono wong ahli sunnah ya dadine ahli sunnah. Sering rono wahabi dadi wahabi, sering rono tabligh ya dadi tabligh. Sering rono matlal anwar ya dadi matlal. Ya kompetisi ini kan terbuka, no? Jadi ketika mereka tiga halaman hajinya, kita mau karek nyala. Tapi tetap jaga iman gak mau datang. Jadi dari Imam Malik, ya sudah ini urusan. Nah, Imam Malik mulai ngendikan hari itu, ya coba itu barokahnya kiai-kiai yang gelem kumpul. Ya ada harus contohnya itu udah harus salah. Ya kayak kampus atau pabrik atau apa saja. Yang penting tempat-tempat yang mungkin akan dikuasai kelompok lain. Dan kita yakin misalnya kita yang benar. Ya sudah harus ngalahi. Kenapa? Kenapa? Makanya kata Imam Malik, laulaan ni akihi mar'aitu Nabi sallallahu alaihi wasallam fi Madinah sunnatan ma'mulan biha. Ada bahasa ning bangun, nak aku gak ngalahi, sing marai iku sapa? Ya coba masjid-masjid. Coba ini contoh yang saya alami. Beberapa kampus di Jogja itu ngaji Bukhari kan gak kebayang, kan saya ada ngalahi, datang, berteman, berproses. Nah, kalau kamu hanya dari jauh, oh jual kampus atau pacaran, ambil kayak hasut atau payu pacaran. Orang ngono sawah, hasut di lembaga no. Tetap sing mariane pengajian ya baru kayak wong sebelum ngalah. Tapi baru kayak wong ngalah. Ini Imam Malik umpama aku ora teko di Madinah ini enggak ada sunnatan makmun. Dan cara ngendikan Nabi. Nabi tidak pernah disebut di situ. Marok itu Nabi itu kan corong Jawa muntungno. Nah aku ora dolan niku marok-marok. Nabi ora tau untung. Itu tidak ada sunnahnya yang makmulan dia. Marok itu Nabi. Itu betapa berarti kan Nabi itu nasba ainihi. Yang jadi target Imam Malik adalah Nabi. Makanya pertama ngendikan marok itu Nabi. Ini baru kali Imam Malik datang. Akhirnya bakas sunnah Rasul, bakas kegiatan sholatir Rasul, bakas cara pandang Rasul. Kabeh baru kayak wong awam. Makanya mar'aitu lin Nabi sallallahu alaihi wasallam fi hadhil madinati sunnatan ma'mulan. Macam mana? Ya kula ngrasakno tenan. Kula ngaji teng Kemenku, bahkan kula nate ngaji teng BI. Meskipun virtual nanti ngaji teng BI. Misalnya kita gak gelem ngalahi ora kebayang ngono. BI ono. Wis baru kayak ngapa. Ya mar'aitu lin Nabi fi hadhil madinah sunnatan ma'mulan. Yang mengenai perhasutan dikurangi. Mulai semenjak ngaji ini perhasutan dikurangi. Iya, nek iso dibuang ya. Rai-rai ngene iki ketok angel. Hasud itu kan enak toh. Enak. Yo enak. Makan korban enak. Hasud itu nang teke error. Mungkin ada di ora iso kok. Kalau ada anekdot, anekdot yang masuk. Ono ustaz. Wah, sing idolane wae. Kan nom-nom di pasar wayu-wayu, do idolane ustaz. Suatu saat krungu kabar ustaz iku wayu, langsung kubet ning kabeh gak ngerti. Pikirane iki wayu iku cah nom-nom sing wayu-wayu. Suatu saat krungu nek sing wayu umur swidak. Wah, ustaz betul. Ya jangan-jangan kiri ning kampus ngono. Cara sing di pacar elek kabeh kok bagus. Pacar wayu mbek kowe ora gel. Ya kowe iku ngaramno ta. Lah ya wong iku yo mikir, wong iku ane bener Sayyidina Ali ketika perang kepengin jihad tenanan ya. Suatu saat musuhe didoli, cuh, muangkel Sayyidina Ali, malah harus mulai. Kenapa kamu pulang tadi semuanya? Kuatir aku perang mergo nuruti egoku, mergo aku tersinggung mergo didoni, ora krana jihad. Orang dulu tuh kayak gitu. Lah saiki kemang wong pacaran iku mergo pacaran ta mergo pacare wong kuayu. Jawab jujur ya. Bapak ya, Pak. Cara sing diwacar wae lek. Malah mripek. Padha kowe ambek ormas liya utawa kelompok liya atau stad liya sing ceramah ning hotel pengaruhe gedhe wong wayu-wayu wong sugih-sugih. Sekedaran wah itu kelompok opo ora bener. Suatu saat orang yang sama yang pedalaman Kalimantan, sini kandhane wong-wong penting dikasuti. Jangan-jangan kita dengan orang lain hubungannya itu seperti itu. Ya, kalau sing biasa itu coba ora biasa. Ora carane kasus. Nah, langsung paham kita wis. Kasutan. Waktu hari ini balik ya. Misalnya orang Tuhan ngelanggar pancen, MC-nya tua, kira-kira. Kasut kan? Baru muajian wae, MC-nya. Ayo. Aduh. Jadi Imam Malik sing hari laula anni ati mara'aitu linnabi. Yang saya harus mengatakan linnabi. Iya, karena sebab ini jelas perhitungannya itu. Mara'aitu linnabi. Instansi ini bakas nabi kapan? Aku sing ngalahi bakas. Iya, kan kampus-kampus itu saat ngaji Bukhari di kampus-kampus itu tak tangisi. Misalnya kurang ngalahi. Berproses, berkembang, nggak mungkin Bukhari juga. Tapi kudu ana ngalah. Ya bayangin misalnya sing koyo aku 1000 2000 ngalah. Ya sama sesuai dunia. Misalnya di roh cara kayak wudhu sing bener. Kayak gue dadi tukang utawa tukang tenan. Terus gawe desain wudhu sing vokal kulaten. Jadi vokal kulaten. Kalau desain ma'an waridan. Saya punya banyak tukang insinyur. Tanya saya, Gus, kalau saya insinyur itu gimana ibadah saya? Saya bilang, kalau kamu desain masjid, usahakan airnya itu misalnya mancur, waridan. Kalau terpaksa ada tempat penyimpanan ya vokal. Tetap bisa. Ada yang bisa kita lakukan di semua bentuk profesi kita. Yang mau kita mau butuh ngalahi mandu-mandu. Ya kan? Sama seperti di kota-kota itu ketika Nabi mendirikan liya-liyani ulul ahlam wan nuha nak sholat sendiri kupas itu rijal, bariku sibian, bariku nisa. Ya sudah, insinyur gampang tinggal mendesain aja. Ini karpet untuk lelaki, untuk anak-anak beda, yang paling belakang soft perempuan. Mereka kan tidak kenal sunnah Rasul. Itu kalau didesain gitu mau apa, mau tidak mau kan posisinya seperti itu kan. Nah caranya gimana? Ya diatur saja. Yang paling belakang ada rukoh. Sing jigoten yang ini masuk kawasan. Ya karena otomatis kan yang perempuan itu kolfastok kan. Okay. Karena di situ ada ono. Diketokno ya maksudnya. Baru kayak diketokno tak. Oh, ngene nggih. Artinya desain memposisi aja sudah bantu ini sunnah. Sunnah Rasul. Nah, duwe perhitungan Nabi dadi nasbah ayo. Ane maruf itu lindam, jarang dia maruf itu lindam. Arah tak rewangi ini jero-jero, nak ratik rewangi ini. Kayak apa hebat ini? Nama ya syawah ibadi. Sing jan wedi Allah namung ulama. Ulama gitu. Masa Jogja seluas ini kalau ngaji Bukhari, misalnya gue yang merantau di Jakarta ya sama. Semuanya. Ya, terus kalau di Jalu Matur tentang Amang ya banyak orang-orang soleh yang hidup di Amerika. Ketika tak tanya, kenapa anak kamu di Amerika? Biar kalau orang tanya Islam itu ada sumbernya. Baik. Aina yakunu takallum fil haqq. Jadi kayak jogeman nanti anak-anak yang soleh yang kuliah di Amerika, di Jepang, di Eropa, ternyata mereka mempersiapkan anaknya li ayyus ala anil Islam. Ono tanya Islam, ono ahli. Itu rasa pepet hasud raja dua. Oh dia itu anak Islam yang oke yopo. Arab kecangkeman. Dia anak Islam Amerika, dia di dua jam mereka enggak. Gampang di dua. Fakir sombong. Maksudnya uang rasa seudon sik dikonversi. Saya itu pernah langsung. Sami Abu Uduna ya Wawa Abu Qalbi ketemu orang soleh yang kaya soleh alim. Ketika anaknya sholat di Amerika, bisa sholat Jakarta. Mungkin ini duit gitu, rapation. Alasannya Islam itu dipahami lewat buku, lewat tulisan. Kadang yang nulis itu Islam fobia, jadi barokahnya orang-orang soleh di sana ada yang mutahayyi li ayis ala anil Islam. Ya kamu udah harus ikut, enggak harus ikut. Saya kira di duit ya ora kuat. Tapi aja terus perhasutane sing ijo. Ya itu tak. Akhirnya ada pulau nanti ngaji virtual di Jerman, nanti Meksiko, nanti Maroko, dan itu semuanya baru kayak mahasiswa TKI. Saya pernah virtual sama Jerman nanti, sama Meksiko nanti, sama Kanada nanti. Saya punya teman di kantor anak-anak, pernah virtual. Ya baru akhirnya mereka ngerti, tanya kiblat terus di Texas itu pas begini posisi Texas dengan Mekah itu begini sekian derajat ini kalau menghadapnya kemana? Ya mereka mutahayyi li ayi salah anil Islam dan saya mutahayyi tidak astalu anil Islam. Akhirnya kan mereka tetap senang sama saya karena udah anggap gudang pertanyaan fikih. Kalau ada masalah ini gimana? Mereka di Amerika sekolah atau kerja. ED dan ada yang di. Terus orang Amerika ketika ingin tanya Islam, ada orang yang memang benar dalam memahami Islam. Penak kabeh lah, kena orang-orang ahlul haq yang ya, tapi kena usul. Wah, repot. Ya alhamdulillah sing kurang suudon kok ora sugih. Poh-poh. Ya jelas laula andi atihim. Makanya himu bener bangun kalau ceritanya ora rujuk salah wong akeh, ya. Tepak ya sultan, ora tepak ya kampus, ora tepak ya pabrik apa-apa kok him loh. Dengan objek dakwah loh. Objek dakwah. Nah, misalnya kalau kamu dakwah kamu di pedalaman ya him itu orang pedalaman, kalau pabrik ya apa saja. Yang penting hitung-hitungan kamu supaya ro'aita linnabi sunnatan ma'mulan biha. Kamu hanya ingin melihat ada bumi nanti dipakai sujud ala sunnati Rasul. Pakai tasbih, pakai. Ya teman misalnya yang pabrik, biasanya ini kemudian gue karaoke, karaoke ini sampean saya terus gue semangat lumayan. Jadi usaha, lumayan. Jadi apa? Jadi mazkur, mazkur dikuli makan. Sama ini kan mesti disebut yang masjid-masjid yang kemam. Baru kayak gue yang pabrik dikuli makan. Akhirnya untuk makan ini. Dikuli makan. Ya boleh. Nah, terus ini tak terus masalah usul fikih. Tadi itu cerita-cerita. Sekarang usul fikih. Enggak semua cerita tadi itu ya anggapnya min itlaqil jadi wa iradatil kull. Kebetulan juz'i yang terjadi itu. Tapi kan bisa digeneralisir karena ada ilat jami'ah. Ada apa ilat? Ilat jami'ah. Ya, misalnya tadi Imam Malik cerita ini tentang masuk salatin. Sebenarnya kan tidak harus salatin. Semua mau diut dakwah. Paham ya? Ya. Sama tadi kaulu Malik ning gone sa'il wong sing njaluk sama orang sombong, sama orang larat. Itu sisi-sisi nyebut Allah jika itu resiko. Saya sering cerita kayak Amang Segram. Kalau orang suka potongan dungane ra mandi lagi melarat. Oh, ijazah ibu, lagi seminggu wis protes. Gus wis duha kok ora suka. Daripada Allah dituntut mendingan ya ora usah nyebut apa. Ya kerja keras. Utawa ngomong ngene, bar suka sing melarat biasa yen dhisik melarat. Akhirnya kembali ke asal. Daripada berijazah itu, kalau lagi seminggu wis nuntut nyala-nyala no pengen. Iya, iya. Penting pangeran diselametno. Lha rai-rai mustajab ijazah. Bento. Rai-rai mustajab ijazah. Ora iso duwe hak sugih. Ya, Allah diselametno. Kulo kadang ngomong suka utangnya akeh melarat. Lah masale opo melarat kuwi dhisik yo? Status kadung suka mau kadung melarat status. Biasa melarat. Penting Allah itu selamat. Walau dina jumlah. Mana kayak ulama senang guyon, ora kok guyon. Mana kalau sering tak tabajus itu kalau sering. Aku guyon jadi dan ganjarannya sering akeh aku guyon. Bagi wiridan nyebut Allah, buka Allah, buka alternatif. Sing aku guyon nyelametno Allah. Iso. Jadi orang awam-awam lho ya, wong awam do ngopi rokokane warbarno. Iku nak mbok terangno husnul khotimah terus nangis. Ribet. Ora sing marung. Jadi ora sing marung wis husnul khotimah terus ora mergawe malah bojone sing rumah sapa malah ruwet. Nah, ya ruwet. Mane dhewe masyhur Bapak Abu Yazid Al-Bustami dhewe banyak hampir semua mursyid ngendikan laisa sya'nu, tidak termasuk mursyid hebat ketika yuslikun nas di ibadati. Tapi sing asya'nu iku wong sing yuslikun nas fi khirafati. Yang di kitab saya itu pakai tasnya, pakai taknis, pakai tak. Yang sya'nu betul, orang hebat betul adalah seorang mursyid sing yuslikun nas fi khirafati. Sing tukang ojek, sing supir tetap supir, sing maklar tetap maklar, tapi tetap ditaslek ilallah. Ya tidak perlu terus bocah nyontoh jadi toreko, bocah istighosa, bocah di masjid gak perlu. Karena ketika Nabi jadi Nabi itu yang ahli pasar ya tetap ahli pasar, yang apa hajam bahkan, yang hajam ya tetap hajam, tukang tanduk, tukang. Itu semua ditaklek Nabi hatta arafu rabbahum. Saiki orang dadi mursyid wong kabeh jak wiridan ning masjid. Jak istighosah. Lah ora usah ngono to. Rekrut jelas. Jadi sing sak tenan mayyisikul tasbih tirah. Mereka kerja sesuai profesi masing-masing, tapi tetap ditaklek ilang. Terus kode kepenake kan dia gak perlu ganti profesi tuh, ya kan gak pati repot toh. Nyaman. Mau apa masjid dan masjid itu bingung. Mojok. Dia kan Islam kurang apa nih? Ketika Islam muji-muji masjid, kata Islam afdhalul tiqa. Kaya Allah, apa Allah muji pasar? Asuk mawa itu ma idatu wa fi ardi. Asuk ma idatu wa fi ardi. Dan ketika Allah nyifati Nabi, di antara sebabnya bahwa yang sunah aswa. Kayak apa Allah muji kasbul halal. Tolakul halal faridotun ala kulli muslimin. Lah opo bukan istighosah wis nang pasar gak apa-apa wis mergawe golek dunya ora apa. Wong tolakul halal ya ibadah. Itu jenis taslikun nas, mereka tetap di dirofati. Nah, semua bentuk cerita-cerita tadi anggap baik juz'iyun minal juz'iyun minal khul. Nah, ini kaidah iki, nah cara Sayyid Muhammad ya kaidah ini. Ini juga kaidah usul fikihnya orang-orang Maliki. Wale salida dan orang-orang itu di zaman tetap upaya jal istidlal ila nafsin khosin. Kamu tidak perlu setiap ada masalah istidlal dengan nas yang khos. Bal utama itu terkadang sebagai tetanggenan opo ala makna ing atase makna makbulin kang iso dinalar. Sing huwa kang te al makna al makbul ku aslun amun. Ya tadi, misalnya tadi peristiwanya itu tentang sa'ir. Dan Imam Malik gak mau nyebut Allah daripada disalahpahami sa'ir. Ya sudah, jangan nyebut Allah yang potensi Allah disalah. Cek konteksnya soal, cek wirid soal. Karena makul, objek maknanya kan seperti oh ini selamat, tidak disebut liman yakrohu sama. Cek konteksnya meskipun tidak sa'ir. Ya, nak tadi duit cukuman ngomong ke bojomu. Rosa kok gila. Yo salahku sebagai lanang tabok-tabok. Allah haru ya. Nek ngono iku Allah haru. Mau nyelamet to aku. Yo aku sebagai lanang yen gak bet. Wis tabok-taboki. Allah haru yakin. Tapi aku muni Rosa kok gila terus. Dilok-lok. Malah Allah jago wis wingi tak kei wong. Panjang. Jadi nyebut Allah itu ilmu ini. Pemenang wayo, terus ada mimba kota. Kena wani, bojo pertama bareng wayo meni ada mimba kota. Allah sopo. Tapi nak kowe langsung yo aku wayo jan aku lelaki sejati. Aku lelaki sejati. Pria punya soleh misalnya. Oh Allah harus punya itu selamat toh. Pani. Paling dikasih sawat panci hadang. Ya ora kasih sawat panci Allah aja sebut. Lho iya atas ya. Aja beli hadang iku dari aku kae Allah diselametno. Ya pilih ya. Iya, buat siap. Ya, siap kabeh ya. Apa kae. Wala ya juga lan ora ento tetep apa umum jadi siwadi sangi sisi siwat wahdah ahli sini siwat. Bal qad yasbutu terkadang tetep apa umum ini istiqra imawati makna saking neliti panggonan-panggonan sesuai makna jika tadofaro nalikane numpang tadofara maknane ta'awan anu kula delok teng kamus. Ida tadofara nalikane numpang diintasi ing dalem nglahirno makna apa fakwa jumlah den kesimpulan jumlah fakwa jumlah den khususin apa kesimpulan jumlah pira-pira. Baik di mongko lumaku wal hukum majrul umum al mustafa kang jeneng alat minasyari sing murup proses. Lawa ya pun lan ana apa hada iku aslan dadi dasar kok kang pasti. Itok baku kang iso diterapno apa hada boda alat jisiyatin ing atase pira-pira bentuk-bentuk jis hukum lam yari fiha apa Jadi ini dadekane iku ya Bang. Hukum ning mazhab Maliki itu luas sekali. Jadi Nabi ngendikan satu peristiwa pun bisa digeneralisir kalau ada kesatuan makna. Bahkan ketika Nabi tidak ngendikan sekalipun ada padanan makna yang makbul. Ya kayak tadi. Natijah dari Imam Malik begitu kan menyelamatkan Allah untuk tidak disalah paham. Iki mek bojo ngono nak wae misale iki ora usah muni iki qadar ora usah. Ya pancen aku lanang. Nah, iki duwe selera karo dene kowe wis tuwa wis misale ngomong ngono wae. Ya itu kan paling banter kan panci apa gelas ya? Allah ya Allah. Panci dan gelas ya. Panci dan gelas dan lain sebagainya. Koper ditokno. Sawonge ditokno. Tapi tetap ra nyebut Allah. Nah, itu Allah baru. Ada abdi haqqan. Segitunya menyelamatkan. Lha jajal saiki lho ya. Presiden, menteri sampai pejabat. Kalau ada trik tertentu kabeh anak buah nyelamat. Wah, itu udah arahan presiden dari kita, itu udah arahan menteri dari kita. Misalnya kiai ngamuk santri apa-apa ya diambil alih keamanan. Kiai ini tetap terkenal raufa. Keamanan itu dipongkon. Ya iya wong ning donya wae pasti nyelametno. Iya. Nanti mau balik, wong namune opah bisa. Lho kabeh iki diselametno demi harga. Lho kok Allah ora mbok selametno iki piye? Iya. Kowe tuh mau tahu muni opah kono to? Ini apa? Bisa. Padahal padha wae. Padahal opah. Cacang ya, Pak ya, cacang ya. Ya wae ngaji iki eling-eling mulut iki. Allah itu diselametno. Ya Allah. Hebat Imam Malik. Lah iku jenis daud, apa? Daud. Atau Rafi ya. Karena mana Rafi terhormat, menyelamat. Karena termasuk dia sing surah muni owah-owah itu. Tak geblek ngono. Enak ya? Enak ono sing maca. Ya maca den terang. Enak ya? Enggak ngedol ya. Aku ini tentang sahabat. Misalnya jenengan kalau ada kelompok tertentu sing buntu sahabat dan orang itu misalnya orang yang harus kamu hormati, kowe anut wae sama-sama yang kita hormati yang jelas sing kubus sahabat. Dan jarang ulama yang ngendikan sevulgar, sedetail, sejelas Sayyid Muhammad. Biasanya gini ya, sahabat itu disifati udul karena perilakunya, tahajudnya gini. Dan itu orang terus terbawa karena sahabat itu tukang tahajud, tukang qiyamul lail. Tapi kalau Sayyid Muhammad tidak, termasuk jujur. Sahabat yang manusia mengalami konflik, mengalami prahara antara Ali Muawiyah, Aisyah, itu pun kamu harus tetap hormat. Jadi lebih enak gitu. Tapi jelas ya, jadi orang nggak perlu sahabat yang mana. Tapi kalau nak abstrak tadi, gambar ideal. Nggak perlu gambar ideal. Jadi gambar ideal kan bayang sahabat yang oh yang itu tak hormati yang nggak terlibat ngelawan Ali gitu. Kan keribetan. Ya enggak, yang harus lulus. Makanya Sayyid Muhammad aku senang. Di antara takbir yang saya senang dari Sayyid Muhammad ini kan sawaun man labasal fitan awlam yasad. Supaya jelas ya, weh. Misalnya nyun sewu Alawiyin. Sama Muawiyah pun harus hormat sama ahli sunnah. Soal kamu bela Sayyidina iku mbahku enggak masalah itu Basyariah kan. Langsung mbah wong liya kan. Bela bae kan. Tapi ketika Muawiyah cium tangan kenapa? Kok sahabat. Takon Muawiyah bola bocor lha piye lek. Jujur aja enggak masalah. Adalah sahabat. As-sahabat kulluhum udul, kabiruhum man la basal fitan ay sayyidal harba baina aliyin wa Muawiyah awalam bittifaqi ahli sunnah. Nah, saya termasuk itu ya, Mas, jenis kiai yang setuju model gitu. Daripada kelangenan ono sahabat itu ahli qiyamil lail, ahli siyam dan sebagainya. Nanti justru itu melahirkan cangguhan yang begitu gitu. Tapi kalau Basyariah gini kan ya sudah, tetap tidak cocok. Misalnya saya penggemar Ali, ya tetap hormat Muawiyah. Saya penggemar Sayyidah Aisyah, tetap hormat Sayyidina Ali, meskipun ada waqatil jamal. Ya sudah biasa. Ya sudah, atas sama sahabat itu sendiri, udah sama yang lain. Kita misalnya Habib atau Gus, misalnya orang wong hormat Habib, ini alasannya ibami kok imun. Lah ini semua kan yo wedi terus. Waduh nak kok ora piye kan repot. Luwih seneng. Kenapa ya berdoa? Ya mergo iya titik. Nggih. Daripada aku seneng ya paham mergo so ilmu nahar malah lara kan. Kepengin ya paham ya wah rokok delik. Lho seneng dihormati lamaran apa? Lamaran. Lamaran kan? Ya aman, itu seneng lamaran kan? Iya ketemu. Siap dihormati. Nganggo amal sholihah. Ora siap. Enak biasa mawon. Lah kiai ya padha ora Islam, kula ora seneng ono. Wah, seneng muku kiai lara nek ora ngono terus ora dihormati. Tak butuh. Wah, aku tenang ya, aku terus aku sawam, jadi kiai sawam, perilaku harus. Ben seneng aku mergo ngalim mesti tek, ora usah bayangno aku salat qobliyah berarti ribet. Maksudnya aku salat ae ora usah ono hubungane mbek apa tak lek penghormatan oh. Kan kali wong pati paham. Ya sumunahara wa yaqumu laila wa la yatakallamu illa bil haqq wa tangu an bisa. Aturan ya. Liyan baron raufan. Dinceng sedina. Parah gak ya? Ya misalnya ngelam sahabat itu simbol perdamaian, sahabat itu mu'afoh benahu, la saibena mukhikut, wala takhasud, wala kaza. Sebenarnya fakta sejarah ada bena Ali, wa bena Aisyah, wa Sayyidina Ali, wa bena Abdullah bin Zubair, wa bena Abdullah bin Abbas. Abdullah bin Abbas nganti manggon to, itu mergo konflik di Abdullah bin Zubair, mergo kon ngakoni beatane Abdullah bin Zubair, Abdullah gak mau ya, diasingkan di mau Abdullah bin Abbas. Aku kangen Ka'bah, kangen tanah haram. Tapi aku nak manggon Mekah sisir Abdullah bin Zubair. Geger wis aku ning Taif lah. Kayak apa tersiksanya? Tapi ya nyatane milih tersiksa ning Taif sado Ka'bah lah ratu Ka'bah. Sampai akhirnya kita kalau ziarah kudu moro. Lumayan tuh nek nggo kegiatan. Ya nyatane dadi dhuwit aku nek lho penak wae yo. TL. Tambah, jadi tambah nih. Tambah. Pokoknya tambah ibadah, tambah duit. Yang baru tambah. Tapi kalau seneng ya, cara nerangan Sayyid Muhammad justru itu kalau seneng. Langsung apa ya? Man la basal fiya bena Ali, aulam, ya. Itu jelas aturan mainnya. Ya, kita hormat hampir, hormat yes. Sing maca wahab, sing sekali ana aturan. Sing yakumuna lailahu wa yasumu. Masyarakat minane wala yaltafitu yaminan wala shimalan wa idza ra'a imra'atan wadda basara. Amalan jika oleh ta'ala kulil mu'minin ya hudu ya tak gelem di rumah tak mulai saya. Ya tak mulai. Nespo. Mulai saiki. Mantan dia. Sanggup. Enak saya Muhammad deh. Mana basal fitan? Isyaikal harba bina al-Muawiyah wa lam ittifaqi ahli sunnah isanan di wa nadzaran ila amar perkara tamah kang nyapno sapa lahum minal ma'afir min intisali awamirihi. Pokoke lafat-lafat min intisali amri ya. Pokoke nak sing ora minallah minar rajul sing ora lafat sing terkenal ya ini cek ini. Nah lafat sing ada terkenal kudu minallah ora usah mbok jajal kok. Iya. Ora usah mbok sampe kasih. Dijajal nek ora terkenal ya. Iya. Wa fathihim al-aqalim juga kira-kira daerah wa tabi'anhu al-kitab wa hidayatihim anna wa tafata wa mula fatihim ala sholat wa zakat wa amal qurba. Ini hebat dan Muhammad. Justru cerita talab Gus bil Fitan di dakok depan. Nggih. Talab Gus bil Fitan di dakok depan ya. Lagi cerita apike sahabat. Kira-kira malah setuju ngono. Itu juga sebagai nusuk. Jadi ya pahami bahwa orang yang amran miskin, konflik. Gedungnya ya ketemu saja. Tunggu ini amran. Langsung debat. Tahan itu apa debat? Bodoh-bodoh to'at, caranya to'at. Debat. Ma'asaja'ah wal baro'ah, kendel baro'ah ya, kendel sing bersih baro'ah wal karom wal isar, isar menang wong liya wal akhlak alhamdulillah lagi lam takun sumatin alun. Wa adalatum sabitatun ma'lumah kita jillah. Jadi Allah saja mengadilkan mereka, masa kita tidak? Jadi wa adalatuhum sabitah ma'lumah bita'dilillah ila wa ikhbarihi an taharatihim wa ikhtiyarihi lahum. Ngelem sahabat itu ya kathah, tapi ya tetep ora kaya wong alim. Wong alim dhisik nak ngelem sahabat Umar bin Abdul Aziz niku nak ngelem sahabat kaumun ikhtaruhum wa li suhbati nabi. Allah itu sangat mencintai Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sangat mencintai Rasulullah Muhammad. Ini orang-orang yang dipilih temani kekasihnya. Gak mungkin sembarang wong. Misalnya saya mencintai anak saya, aku seneng Hasan. Kan gak mungkin pasangan nggone wong sing aku ora cocok. Dan saya kira Rasulullah itu akramul khalqi indah. Masa dipilih berdua sing gak jelas. Lah yo carane cek pinter, carane ngelem sahabat kaumun ikhtaruhum li suhbati nabi. Orang yang dipilih Allah kon ngancani kekasih, kan gak main-main. Simpel. Ya maksudnya lah ya, wong nak alim carane ngelem iku. Tapi mengenal. Sudah, misalnya kita pakai titik sentral, yaitu Rasulullah Muhammad SAW. Kan ini jelas, titik sentral nasbah ini. Ya wes. Ketika ada orang yang sewu yang nggak cocok dengan Sayyidah Aisyah, banyak ulama. Cara pandang ngono kok. Al-khabisat ada wa kada wa thayyibat bi thayyibin. Sudah. Nabi itu atyabit thayyib. Masa dikasih khabisat? Kan nggak mungkin. Gampang kan lebih. Nggih. Makanya ada orang menghujat Abu Bakar, wah berarti Nabi salah milih mertua. Udah cukup. Abu Bakar jelas orang hebat. Mosok dipilih Allah sebagai mertua, sebagai teman. Kalau simpel, ini cerita wong soleh nak ngelem. Nah jika atau ibadah ditoyibin, toyibun ditoyibat dan seterusnya. Nabi itu atyabut toyibin. Ya, kalau Nabi atau toyib, ya pasangannya pasti toyibin. Kan terus gampang. Mulane ngelam lahir butuh ilmu. Lan aku sering cerita. Kenapa saya seneng ngaji? Wis aku seneng pangeran, seneng nabi. Kayak ngelem mbek dhewe, redaksimu dhewe ku wis ya wis kurang karena ilmu kita kurang, tajribah kita. Tapi nak ngelem anut ulama. Yo kaum ikhtaru ini wa isu jadi dia. Wa ja'alahum ansarahu wa ja'alahum umam. Lho kok ditetir dadi ansara habibillah. Ansara man hamala royatal ihsan. Ini mesti keren. Gampang cara ngelem itu. Pokoknya benar lah, ngelem-ngelem. Ya, tapi saya Muhammad pengen harusnya cerita bahasa ya, tapi kayak jelas. Ini salah bahasa kita, jadi orang pokoknya itu ya sahabat. Ala anahu lalam yarid minallaha rasulihi syai'un mimma karena la ujabat al-halu keadaan ala dikanu alam dan hijrah jihad wa nusratil islam wa jadil muhad lan nyerahno pira-pira nyawa wal amwal wa qatil abda wal abna wal nasabikin wa quwwatil iman wal yakin al-qad ala ta'dil. Umpama ora ana dalil sharih tentang wajib mulyakno sahabat wae, mbok delok jejak rekame wis ketok kita harus menghormati sahabat. Jadi gamane ini lho ya, ana wong iku sering ngekeki dhuwit kon, hormat kon, sering fasilitasi kon. Wis ora usah dalil-dalilan wong apike ngono kok ngakoni wae kok butuh. Ya sama sahabat wong ora ana dalil tentang ikramus sahabat. Delok carane hormat Nabi, bertaruh nyawa demi Nabi, ninggalno daerah ya demi Nabi. Wis ora usah dalil-dalilan wong kok butuh. Dalil ngono kok butuh. Ala anahu lalam yarid maksudnya cara lalam yarid minawa rasuli syai'un mimma karena la aujabat al-hal allati kanu alaiha wis kadang. Dadi lha iku enake ulama ya. Lha ngono kok butuh. Perilaku ngono butuh dalil. Tapi nak koyo anut ulama iku kok. Nah, harus macam nongol. Enggak, nak semula gobloknya apa-apa, pas masjid. Dari apa gitu, terawal apa ya? Menaranya apa? Rawar. Sinyal hilang. Sinyal hilang. Sinyal hilang. Sinyal hilang. Wis kecaket tau Pak. Al-Qur'an la ta'dil wa istiqad binajatin wa annahum afdalu min jami'il khalifina penggantine. Wal mu'adilina alladzi yajibu hadza madaku kafatul ulama wa man yu'tamadu qawlu wala tuzur aidar aitar rasul yang taksuatun nasabir fa ala manusia. Padahal kan Rasulullah haqqun wal Qur'ana haqqun wa ma jaa bihi wa inna ma adda ilaina dzalika kullu as-sahabah. Jadi nek sahabat juga oleh logika ulama. Kenapa kita sekeras itu sama orang sing yang taqisu asaban min asabi Rasulullah ke Rasul hak, Quran hak dan adda ilaina kullu kabeh sahabat. Kalau ini kamu tangkis, berarti Qurannya masalah, Rasulullah masalah. Karena kamu ngelem Nabi lewat orang yang masalah. Jadi enak lah. Kalau Rasul hak, Quran hak, ya kamu harus muji sahabat. Jangan sampai kamu tahu haknya Rasul lewat orang yang jelas. Bolak balik enak, soalnya ngelem manut ulama. Innama adda ilaina dzalika kullu sahabat. Wa haula yuriduna ayajrahu syuhudana liyubtilul kitaba was sunnah. Jadi provokasi dia udah ya, marah lah. Marah lah provokasi. Ini aman. Gede banget. Wa la yuriduna ayajrahu syuhudana liyubtilul kitab was sunnah. Wal jarhu fihim aula lahum. Daripada ngritik sahabat mendingan sing ngritik sahabat. Daripada gedeng Ifhami gedeng wong sing gedeng Ifhami. Lah iki kata ulama, oleh gawe konstruksi. Kepenak. Ya karena tadi wadzalika anna rasul wal Qur'an wa ma jaa bi dan wa inna ma adda ilaina dzalika kullu. Dan nanti ngelem gaweanmu pegawean ulama. Enak. Dia mau macane akeh, atine bersih, terus tajribah. Dan dulu itu enggak ada ulama ngarang di bawah 40 itu. Bahkan karangan-karangan yang di bawah 40 banyak yang rojaan. Mana kula sering cerita. Aku zaman sarang ya salim, tapi tetep alim saiki. Mbah Mun nome ya alim pas sepuh. Kula menangi pas anyaran mondok. Yai itu umur 54. Sama ngaji ketika Yai Sepuh itu lipatannya ratusan persen, bukan 10%, ratusan persen. Nah tadi ya, ada tajribah, ada buyudat ilahi, ada nafkah. Itu gak bisa. Mungkin misalnya aku zaman sekarang, paling sama coba rofa, nasab. Tapi buyudat ilahi itu yang ngenteni rumah wong nganggur-nganggur. Kan haru kan. Wong bingung kok di. Bocah apike ngono. Iya. Lho kok ora ki apik piye? Wong bingung tak ulang. Sing sangone ora apa. Nah aja gak tau ora apane. Wis jelas. Gak jelas kabeh. Gak jelas 2% ra apa-apa. 88 ya ora jelas. Masir kan ono kuludot ilahi. Ngendikane Kanjeng Nabi, ngendikane Sayyid Ja'far Shadiq, kowe kok tak biji makun ta fi hawa izin. Jadi saya ngurusi. Kontan iki apa haulal ihtifal bi dzikri maulidin Nabi syarif. Niki tesih tetap nggih sami. Logika hormat maulid itu kalian ngendikan ulama itu juga gampang loh. Lane teng mriki dikano li annahu ka annahu yaqul lima tafrahuna bin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kula bolak-balik nggih tamsil lho. Kowe dhe anak lahir wis kriting, wireng, gundut. Kan gak prospek. Ibu wis prospek. Padahal gak jelas maslahat ta ora. Nggih. Saiki ono wong farah di maulid Nabi kok janggal. Wah, anakmu sing ora jelas masa depane sowan. Padahal mirip mboke sing ujar-ujari kowe. Ngono kowe sebenarnya wakal jare mboke kok bapak. Aku iki jare karo. Barang iki terjadi kaya banyak anakku saat itu. Pas buweli ngono nek sing ngomong bapake jare kaya mboke, sing mboke kaya bapake. Padha, sak dunya padha. Konsensus. Lha nek apa pegatan usahake, pegatan itu kan wong mau ngangkel mbek bapake jenenge pegatan. Lah anake dilalah mirip bapak. Wah, itu mesti gue bal-balan. Mergo ngelingno makhluk gak itu. Ya. Oh, apa sih wis? Ya, kok ya bapak aku. Pegatan gayane ngono nggih, Mas. Wah, ndonga anakmu aja mirip kowe nemen. Pegatan semua masalah. Tersangka utama. Ah, iya. Bapak status babon iya ya ayam mesti babon. Ning omahe setiap Natal itu tertanggal. Bapak merambut 13 kelakuane awake. Padha ini dia. Al-ula anna nahtafilu hafla gawe acara bi Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa abadan fi kulli waqtin wa fi kulli munasabah. Jadi di kitab ini lengkapnya ya. Lengkapnya itu kan Syekh Muhammad juga pernah ditanya. Lah kalau alasannya Maulidun Nabi itu adalah Maulidun Nabi, ya harusnya tanggalnya sama, jamnya sama. Syekh Muhammad dari awal bikin mukadimah daiman wa abadan fi kulli waqtin wa fi kulli munasabah. Karena takut tadi kalau maulidnya itu Maulidun Nabi misalnya Senin tanggal 12, kita ngepaskan saja susah. Tanggalnya misalnya 12, sekarang kan 12-nya, tanggalnya benar, harinya kan enggak benar kan? Sekarang kan Kamis. Iya tetap ada masalah terus tuh ya. Kalau nuruti persis. Nanti yang harinya sama, tanggalnya tidak sama. Itu kan susah. Lah nek padha kabeh taune ora padha. Tahun Covid bisa tahun gajah. Ada saja yang enggak sama. Makanya setuju. Lah itu seninya orang ngarang itu. Orang ngarang itu orang yang tahu rasanya trauma digugat. Kalau Maulidun Nabi itu Senin 12 kan masalahnya kan enggak persis seperti itu. Makanya daripada digugat dari iman wa badan kulli waqtin wa fi kulli munasabah. Iku torong Jawa nakalan ya. Ngadepi cangkem elek iku mesti begitu loh. Kan iya yang dibantah dikunci sih. Iya, dikunci sih. Lah kan mau lengkap kitab ini. Hala yakunu Maulidur Rasul fi yaumi wiladi wa fi saati wa fi mergo njogoni momentum. Bapak kula kan memaksakan pas itu aja hanya bisa karena Kubail Al-Fajr, maka acara maulid di sini itu Kubail Al-Fajr sampai subuh. Nah, yang banter kan hanya bisa mewakili itu. Harinya hari ini Kamis kan? Kamis. Dhisik maulid Nabi ra ono rokokanmu do rokokan kabeh. Aduh. Ini wis ra mirip kowe. Oh mirip. Ya sudah, pokoknya daiman wa abadan fi kulli waqtin wa fi kulli munasabah. Wa inda kulli fursah sing yaqau fiha farahun wa sururun au nasya. Jadi kamu kalau ada momentum hati kamu baru baik, baru nasab, ya monggo maulid. Nek lagi cemberut ya ojo lah. Lah cemberut dia maulid, cemberut kan koyo nabi. Nyebut aku kok cemberut kan ya ribet. Itu mesti nak maulid ya pas seneng. Kulo nu ngrasakno, ya Mang Aljufri kulo nu jarang tahajud. Bukan karena apa? Ngenteni momen, tangi turu kan gak kepenak sholat. Ya itu kan, tangi turu mesti ngopi. Ngopi, nanti aku lagi seneng ya sholat. Tapi aku ora tau darani sholat tahajud, kalau sholat pas seneng, gak penting. Ini jinan-jinan tahajud di monggo, witir di monggo. Jinan sholat hiburan di monggo. Sholat rohatul mukmin. Karena aku tak cekeli tenan, kata farohun mesur. Sampai karena kamu istiqomah tahajud, tangi turu karena istiqomah. Kang turu kemerengat monggo sebuah akbar sementing istiqomah pangeran dia ngopi ya Allah gak masuk mau alasan istiqomah biasa tahajud syaratnya baru ya turunnya wong kasus kan. Terus jelas Muhammad kudu apa? Ya sudah kalau kamu ada fursa yang kamu di situ farohun au surur au nasyad. Karena ini jagani ekspresi. Lah pas utang jatuh tempo, kredit jatuh tempo maulid. Sopo kaya anu. Ini. Wah, ada busora ya. Oh, busora. Tak jalan. Kuwi wong iki dikira-kira lho. Wong nek iki salah ya. Elek mergo kan apa elek. Jadi kok dekorator. Ya. Iya, pokoke maulid itu sing kira-kira ono apa. Turun, nasab, monggo, lu dihitung lah. Nah, terus dua SD dari gak bisa dari maulidi wa warobi, dia maulidi bahwa, nah, wala syekhu ya aqilan ayas al lima datah tafi. Kowe ora usah tak. Kalau orang kuwaras dia akal, gak mungkin tanya lima datah tafi. Tafi lu gawe pesta atau gawe acara. Di annahu ka'annahu yaqul lima tafrahuna bin nabi sallallahu alaihi wasallam. Iku kata kunci tak hebat dari Muhammad. Wong takok ngono padha karo takok lima tafrahuna. Lha iku lama ya ora iso kaya ngono. Saiki segap lah ra iso ngelem. Aku danut alasan iki kalah tuwa. Carane ngelem. Ini wong Islam, ana wong seneng nabi kok takok limada tafrahuna. Wong anakku sing ra jelas saleh lahir Islam. Gawe di annahu ka annahu yaqul limada tafrahuna sallallahu alaihi wasallam. Wa ka annahu yaqul limada yahsul indakum hadha surur wa hadha ibtid bi sahbil Isra wal Mi'raj. Fahal yasihu ayastura hadha su'al muslimin yashhadu an la ilaha illallah wa Muhammadar tambah muslim bi annahu su'alun pertanyaan sing dingin layak taju ila jawab layak taju ila jawab wa yakfi ayaqul al mas'ul jawab ana ahtafil anni masrur wa sallallahu alaihi wasallam. Tor aku ya malah mau jawab. Lah aku waras ngono. Lah aku apa? Ngono ae. Aku ketemu ngono mah. Nah ceritanya Pak Said Akil, Oke, terus kadang cerita lagi aku seneng. Saya ketemu orang, pidato di depan umum. Ya oke, cocok raja tadi cerita lagi aku seneng. Saya ketemu orang. Saya alhamdulillah di masjid Madinah hanya sholat-sholat. Karena yang ada hadisnya adalah itu sholat sunnah. Alhamdulillah saya ziarah Nabi hanya sekali. Padahal di sana saya seminggu 2 minggu. Bangganya minta ampun karena ziarah Nabi hanya sekali. Yang ada dalilnya, ada sunnahnya itu sholat di masjid. Alhamdulillah sekali. Terus jadi Pak saya sudah kata Nabi juga alhamdulillah ketemu kamu hanya sekali. Alhamdulillah rakon tok Nabi suwun. Ketemu kon mau. Amin. Alhamdulillah seneng. Iya betul. Jadi wong Islam ketemu Nabi sithik oleh seneng kok. Iya karep. Iya karep. Lah kadang-kadang wong dipaham seneng ndak pas gawe argumen di bab ini seneng. Cocok. Gak ngerti dek anak Kanjeng Nabi yo seneng. Alhamdulillah ketemu wong ngene iki. Apik. Cocok ya. Alhamdulillah aku Nabi yo. Ketemu Menurut kita ada gede. Kita rasa ada. Jadi mana nih? Jadi dia itu banyak berdekat-dekat. Iya tadi di bawah. Di anak tapi di anak ini masrur, wafarif i solam, mbak anak masrur, baru solam di ani muhibunahu, solam mbak anak muhibunahu, solam di ani mu. Asania, ini yang alhamdulillah sekarang banyak. Ketika maulid itu ada ngaji. Ini Dawe Sayyid Muhammad ya kami asania annana nakni bi ikhtifal kita ikhtifal al-istima sama isirati wassalat wassalam alaihi wasallam madal qaul fi haqqi kamu ta'am wa ikram fuqara wal muhtajin. Jadi ini yang penting makanya semua maulid itu usahakan ada ngajinya karena Sayyid Muhammad Piyambak ketika bilang maulid al-istima sama itu sirati. Ya, saya Muhammad Piyambak ketika bela istiqlal ya ada istimak sama ya, ini entah berapa kadarnya itu kan kita cerita sahur Nabi, kita cerita ya semuanya cerita akhlak. Ini yang oke, kalau singkat-singkat lagi. Jadi kalau ada orang yang tanya masalah tawaful haid, baik ingkitoknya itu karena tobat atau karena tidak. Ini kalau wasif, ini rasanya. Ya. Kan kamu haji atau enggak, punya istri haji apa enggak, kan mengganggu bagaimana tawaf kan katanya harus suci dari hadas. Padahal fakta perempuan kan mesti nopo haid, kan haidnya pas harus nopo tawaf, harus. Makanya kita butuh solusi-solusi masalah itu tawafil haid. Ini kalau singkat mau. Ada ulama yang mengatakan begini, wal khulasah tawafuhun nasohi ala ahadil qawlan di mazhab Imam Asy-Syafi'i wa anna naqat turun satu. Nah ini ya ketika darurat orang lagi tentu ini kita pakai saat apa darurat. Ahaduma sahahut tawaf ma'al khaid wa lam yasalu khairan ma'an nasihat. Terus wal fariqu tsani ja'alu wujubat taharati tawaf wa istirata biman jilati wujubi susrah wa istiratiha bal biman jilati sa'iri syuruti shalat awal jadiha allati tajibu wa tustaratu ma'al qudra wa tasqutu ma'al ajzi. Maksudnya gini loh ya, misalnya kalau ada waktu normal misalnya gini, perempuan ini haid sekarang hari apa? Kemis ya? Sekarang hari Kemis dia haid, dan rombongan di Mekah itu cabut Kemis depan, kan ada potensi suci. Maka seperti ini nggak usah tawaf. Tapi kalau Kemis ini dia di Mekah, posisi baru haid, sedang baru haid, baru ya, yang tinggi tahunnya itu 4 hari ke depan atau 6 hari. Padahal ngerti kalau rombongan akan cabut deh, mau nggak mau ya dia harus tawaf. Karena dia gugur kewajiban toharonya gugur dulu. Kalau enggak ya repot. Dulu peristiwa Sayyidah Aisyah nunggu kan Nabi ketua, bisa ngatur rombongan itu menunggu. Clear ya? Daripada kowe memaksakan ngesahkan tawaful haid, mergo kowe liberal, mergo kowe sekuler. Makanya saya sering matur teng Mbah Mun. Wis ah, sing penting ono sing mbon. Makanya kowe maca kitab Sayyid Muhammad, mbok kitabku. Penting kowe aja sampai di pendapat sing gak ono sanad. Kalau yang ngendikan Sayyid Muhammad putune Nabi, beliau orang alim Allah. Fatwa tawaful haid ketika darurat itu sah. Jalan apa? Syarat toharo itu ujungnya syarat. Yang didon syarat wajib ya. Tajibu ma'al kudra, wa tasbutu ma'al asli kan sederhana. Secara usul fikih. Yang didon dengan syaratnya tajibu ma'al kudra, wa tasbutu ma'al asli. Sudah itu mesti baku. Ya daripada tadi momang-mamang terus tadi dirobok didi. Orang yang ada di malam wa majalah itu didi ini. Min halal. Wes mati harus. Ya clear ya kalau suwon gawe i'anah tu talibin lah gawe ngoten. Dikongkon ngenteni wektu darurat. Iya. Jadi kayak iku lho, kayak masalah sudah ning salat Jumat. Ya, orang ngeluh misalnya ini kan sekarang kan misalnya saya ngeluh yang mungkin mari ya. Saya tidak boleh sholat duhur ketika waktu duhur datang, saya tidak boleh sholat duhur. Karena belum putus asa dari garbu Joko Jumat. Kalau Jumatnya selesai baru saya boleh sholat duhur. Karena kalau langsung duhur, jangan-jangan setelah saya sholat duhur ngeluh saya waras. Berarti kan wajib Jumat. Sama, nanti orang yang haid ini nunggu waktu putus asa. Ya, waktunya wali jam mepet, misalnya sekarang dia haid, diumumkan kalau besok cabut pulang. Tapi kalau misalnya karwan di Mekah masih 2 minggu, dia bisa nunggu suci, ya tentu ya sudah tunggu namanya ya, namanya syarat atau wajib ya. Ya tadi ma'al kudro, atas kudro ma'al asli. Ya, jadi walaysa istiratu toharoh li tawaf. Jadi ini ada apa badi manzilati sa'iri suruti sholat awa jibadiya allati tajibu wa tustaratu ma'al kudro wa tasqutu ma'al asli. Jadi qalu walaysa istiratu toharoh li tawaf aw wujudiya lahu bi adama min istiratiha li sholat. Fa idza saqatat bil ajzi anna fasuqutu fi tawaf bil ajzi anna aula wa akhra ila akhiri kalami Ibnil Qayyim. Maksudnya ini lho. Wong tenang. Ketika Nabi cerita tentang tawaf, lagi. Ketika Nabi cerita tentang tawaf itu kan ngendikane Nabi at-tawaf bi manzilati shalah. Berarti yang master itu kan sholat. Ya, ketika orang-orang Syafi'iyah sampai mensyaratkan tawaf harus suci dari haid, dari hadas kan gara-gara Nabi ngendikan at-tawaf bi manzilati shalah. Dan di sholatnya sendiri toharoh anil hadas juga bisa gugur ma'al asli. Maka di tawaf ya dibagi Allah wa akhra gitu. Masuk kan? Iya. Ya, masuk ngaji karena Ya, jadi kayak langsung mutala dhewe. Piye? Cocokan ae golek kanca. Golek kanca sing padha gak paham. Tambah penak. Gak paham kok padha. Alhamdulillah, asawadil agam. Nah, itu masalah tawaf. Sekarang menyangkut ar-ramyu qabla. Dulu ya peristiwa Mu'asim dan beberapa peristiwa itu kan gara-gara itu oleh Rahman harus romyu pada zawal di titik yang sama di waktu yang sama. Saya bayangkan 2 juta orang, 3 juta orang di titik yang sama di waktu yang sama. Ada tragedi Sahatun Jamarat. Apa di sana Mu'asim ya? Saya. Itu kan ngeri. Katanya terus ada beberapa solusi dari ulama yang cara pandang begini. Romyus Salisa Asar kan tanggal 13 orang kan boleh nafar awal. Kalau dia nafar awal berarti kan menggugurkan Romyu Yaumus Salisa Asar. Roksan secara total. Karena orang boleh nafar awal. Dewi Said Muhammad dan pengikut ini jika boleh istot bil kuliah, apalagi ini sekedar takjil. Kan tetap perilaku Romyu. Dicorokon jadi setan dan ini kok belajar kan padha larane. Kayak bayangno jadi setan. Iya, tapi kok belajar padha larane kan. Jadi setan kan gak kan tetap lorong kan. Tapi ngenyek. Bagi kita memburu setan. Kan ora masalah, sing penting ngantemi kan. Yang masalah kan terus orang ngantem nih kan. Ngekei roti misalnya kan. Mulane oleh rong nganggo roti, ngantem iku nganggo roti. Tapi nek masalah waktu kan butuh iku kena kan. Yo kowe klotak-klotak terus kena. Gapya. Ya pokoknya ngono. Ya qala alama dokter kula. Walal alama Dr. Nuruddin Anbar mu'alliqan ala hadzal qaul wajib qaul Abu Hanifah wa anna ulama fi atasu kitab Romyil yaum salisa asar min ayami tasriqi rosan bala yaji zat tarhis kitab dinihi qabla zawal aula. Hanya nafar sani, nafar awal berarti nafar awal berarti kan membuang Romyu yaum salisa. Itu saja Bu, boleh. Apalagi sekedar tak bali ayati zat tarhis kitab dinihi qabla zawal aula. Wa qala aidan mu'alliqan ala qali yajuzu ramyu fil yaumil hadis asar wa sani asar qabla zahar qala wa madhabu ata wa ta'ala ayami salasah wa ja'alu filan nabiyya sallallahu alaihi wasallam filan nabi sallallahu alaihi wasallam wa ja'alu filan nabi ar-ram ya ba'da zawal fima min ikhtiyaril afdal. Jadi yang dilakukan Nabi ba'da zawal itu hanya ikhtiyarul afdal, tidak ada hubungannya dengan syarat sah. Ya, tidak ada hubungannya dengan syarat sah. Wastadallu bil qiyas ala yaumin akhir li annal kulla ayyamu ram. Wa wajjaha ba'dul mutaakhirin dzalika bi adal masyru' fi hadzal yaumin ramyu jimar as-salat. Jadi cara Jawa wis ta butuhe iku ngantemi. Nah, di anal masyru' kan ramyune wae. Lah nek butuhe ngantemi fa wajaba tausi'u waqti la tajiku. Semakin ditaki setane kan seneng ya, Pak. Kenake mesti lho. Berhubung kita usek kan besok wis kena, awal kena, sore kena. Malah lara nek setane kok. Setane tambah. Yo ya kok belajar kena ibadah jawal yo kena. Jadi justru kaul iki ku bikin persetanan sumpah. Waktu nganteme kan suwi. Berarti esuk kena, waktu duha kena, kok keblas jawal kena, jawal kena, sore yo kena. Malah lara yakin. Nyonya. Jadi di alal masr iku wa ramyul jimar asal fawajab tausi'u waqti la la tarjih. Mundur ihsa dasari bi dhewi sadulu. Lakinil amal tiada muskilun illa liutir ini mukhalafati dzairar riwayat di mazhab. Wa mukhalifatu fi'lan Nabi sallallahu alaihi wasallam wa mukhalafatun fil Islam wa terus Dewi Said Muhammad qultu wa la yu'addu hadza mukhalafatan li fi'li Nabi sallallahu alaihi wasallam illa ilzama fihi bitasfir. Orang yang romyo qabla zawal ya coba arani mukhalafah li sunnatir rasul. Nabi mau nglakoni tok ora ngendikan iku wajib. Nabi ora ngendikan iku syarat sah. Lah nek nuruti Nabi ngapain misalnya Nabi ngagem jubah atau jubah wajib. Nabi dahar kurma wajib. Terus Nabi salat ning Madinah, salat ning Malang rasah. Terus Nabi salat ning ribet ngono. Mulane ana wong sithik-sithik sunah rasul. Iki sunah rasul, Nabi atau sholat di Indonesia. Surau sang urus biasa urus ini bener. Bingung ngaji. Imam bingung juga ada. Pengen kok ngaji kok Pak, ngaji yo ngaji. Golek. Golek. Jenenge golek kadang tuh. Jadi walau asuhada mukhalafatan bi fi'lin Nabi sallallahu alaihi wasallam la ilzama fihi bitasrah wala nahya 'anil fi'li bitasrah. Nabi juga ketika Romyu pada zawal ya terus juga tidak mengumumkan awas kalau kamu Romyu koblas. Nah, ya Nabi juga gak bilang gitu ketika beliau Romyu pada zawal juga tidak bilang awas kalau ada umatku yang Romyu koblas. Ya gak gitu, yang ngakoni yang ngakoni. Jadi tidak ada ilzam bitasrah juga ada nahya 'anil fi'li bitasrah. Fatasmiyatu mukhalafah fihi. Ya sudah kita biasa. Ya, bon ini sing terakhir, kenapa saya sering baca kitabnya Sayyid Muhammad? Karena Mbah Mun, guru kita semua, nak mujizat Muhammad sampai seperti ini. Terakhir Dewi Mbah Mun tentang Sayyid Muhammad. Maslakut Tanah, sampai di karangan kitab khusus Maslakut Tanah Sub Al-Makki, Bibiti Sholat di Sayyid Muhammad bin Alawi Al-Maliki. Dewi Mbah Mun, saking takdimnya, saking senengnya, saking kuatul irtibat sama Sayyid Muhammad. Wa inna min husni hamdilan, iku setengah saking apike bagian ini. Antaku nang kono apa hadil khosla ala liman. Tingkah sing agung qad tafaddalal maulal karim. Teman-teman paring qad tafaddalal maulal karim. Ayamun nang paring sapa al maulal karim ale ing atase ingsun biha lan khoslah azim. Wa zadani lan nambahi sapa Allah ingsun fakhran ing kebanggaan wa syarafan lan kemuliaan. Wa zadani apa an hasal yen to hasil apa an hasala min fadilati syekh wa syekhi asyaki wa auladi ibni Syekh Lazim bil hasabi wa nasabil karim as-Sayyid Muhammad al-Maliki apa sing hasil at-talqinu marrat. Terus Mbah Mun nyifati Sayyid Muhammad syekhi wa syekhu asyaki wa auladi ibni Syekh Lazim. Ya kan Mbah Mun ngajinya sebenarnya sama Sayyid Alawi ya. Terus beliau saking senengnya ngendikane wa zadani fakhran wa syarafan saat an hasala wa at-talqinu marrat. Dari kapi musimil haji amatin wa arba'imatin wa wahidin isrina hijri ami alfin wa arba'imatin wa sinatin isrina wa qatin toba'alan teman-teman kabentuk kacetak di qalbi ing dalem ati lima sange opo wae fi ing dalem al asar utawi pira-pira asar iku bekas utawa lafaz al thayyibatu kang suci di nafsu apa sing intoba'a maka nabi marotis tanya bima fihi min takmilil aini jasa-jasa toreko meremno mripat loro umat kufia ainaya wa qultu la ilaha illallah fi abdul karat Muhammadur Rasulullah. Jadi ini betapa Allah kok mulane kula suwun murid-murid Mbah Mun nggih nanti kesempatan nggih maos kitab-kitab Sayyid Muhammad. Karena Mbah Mun sendiri saking Sayyid Muhammad sampai mengarang kitab Maslakut Tanassut Al-Makki fil Ittisalah Sayyid Muhammad bin Alawi. Jadi kula seneng sangat kula nate ngaos kitab-kitab beliau dengan ngarepe Mbah Mun. Ini pas umroh kula wis sempat mau kitab iki teng ngarepe Sayyid Ahmad. Saiki sing ra dicoba, maca ning ngarepmu. Ya aku ayukum. Itu sing asal amalan itu sing liya beliau. Barokah amalan. Cuci. Ya termasuk coba. Lho kowe nak lho, maca kitab iki ning ngarep Sayyid Ahmad kuwi. Kan beliau yang karangannya apa ya paham. Wah, aku kan sering sinau ya paham. Ku padha seneng ya. Padha paham ya padha. Kowe nak ngaji padha paham kowe nak. Nah iki ngaji coba yakin coba. Wali bial ini namanya balaan. Nah, itu. Wa majitulah rajin sekipir itu arju arep ingsun mimmat dari amri saking sak kawitane urusan ilama perkara baju kang sawise ikilah urusan apik wis. Ingsun arep-arep wudu mawah ing pira-pira keparinge apa gumlendere pira-pira keparing arobani yang kang basa kepengiran asal. Muga-muga Allah ayat surah libutan di sumrati ahli. Min ahli zikri alladzina wasafahu wa fi dzil masrafil khas. Terus Dewi bangun, aku tak rewangi ngene iku ben termasuk tertulis jadi ahli wah. Terus ahli Quran, ahli wah wa khasatu dan punya al-masraful khas no. Masraf minuman sing khas. Alladzi wa mizajun saqa'il abrar. Iku yisqana min rahiqin makhtum khitamuhu bi dzalika falyatanafasil mutanaffisun wa mizajuhu min tasnim aina yasrabu bihal mufarraq. Waqat asaran teman-teman bekas apa nafsi, apa ati ingsun to awak ingsun. Utawa yes, mana di madha minimal lan pira kandungane perkara fil ayat Al-Qur'an. Bahwa qaulu ta'ala alladzina amanu wa kanu yattaqun lahumul busyra fil hayatid dunya fil akhirah la tabdila li kalimatillah dzalika huwal fawzul azim. Wa fi surat Yunus alladzina ahsanul husna wa ziyadah. Dewe bangun fa'at mampu nusuki mongko nyempurnakno ingsun nusuki ing ibadah haji. Pokoke kata nusuk senajan ta asal usule mutlak lho ibadah, ta ini gene muta'arraf ibadah haji. Fa'at mampu mongko nyempurnakno ingsun nusuki ibadah haji. Ingsun wa zurtu lan ziarah ingsun nabiyana ing nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iki ibate ki Jawa iki. Mesti ki Jawa iku sukses didik wong awam, gak ana sing ketrucut muni ziarah kuburane Nabi. Mana kula nak nganggep adat Jawa. Kiai ini mendidik. Imam Malik nanti duka. Mungkin kalau muridnya itu ketrucut muni zurtu kubur Nabi. Muni kubur Nabi itu mengisyaratkan kalau itu nyun sewu mayit. Iki Jawa ora ono. Maksudnya ukuran wong awam, ukuran ojo Habib to kiai, ukuran wong awam. Alhamdulillah iso ning Madinah ziarah Kanjeng Nabi. Tidak ada yang bilang kuburan. Karena dengan menghilangkan kata kubur berarti ya tayak qauluna wa yu'minuna bi annahu hayyun. Semuanya. Ukuran awam, sing fasik lah, paling gendul lah. Paling fasik, paling gendul, paling raro. Alhamdulillah ning Madinah ziarah sowan Kanjeng Nabi, sowan Kanjeng Nabi. Gak ada yang bilang kubur. Gak ada yang bilang itu kubur. Innal kubur kali itu dinu bil maut. Itu butuh tradisi. Hukum tak ada cukup. Misalnya kowe ngaji wae prawu kaulu rajuli kubur gak ngangkat to, gak usah hukum-hukuman lho kan lakoni ngono. Aplikasi. Gak ngangkat hukum gak ngangkat. Iya, harus langsung dilakoni. Ya, wong awam kuwi, ziarah sowan wali. Ora ono sing muni kuburan. Ya dadi gawe bangun diamar karo nak bangun wong alim normal. Sing wong plakan tetep muni. Ziarah Nabi. Ziarah Nabi. Sowan Nabi. Enggak ada yang muni kuburan ora. Lan Fatmam tunusuki wa zurtu Nabi Muhammadan sallallahu alaihi wasallam. Nah, tapi logika ilmu ya kami itu ya penting. Ketika saya Muhammad nerangno, kenapa harus ziarah Nabi? Dan harus Nabi itu hayyun. Apakah ada dalil khusus yang menyatakan Nabi itu hayyun? Saya Muhammad dalil wala taqulu lima yuqtalu fi sabilillahi. Kalau orang mati syahid kebanyakan, hanya orang biasa yang mati syahid itu kan orang biasa. Itu saja berstatus hayyun. Hayyun. Apalagi sayyidun Rasul. Jadi lebih mosok mati saya biasa barani haknya kemudian saya itu kaunan norak. Nanti untuk sing waras kok. Iya, kabeh kok butuh dalil sore boleh balik di zaman itu. Lha urusan waras sampe gak. Waqat terus rojian syafaatahu fid dunya wal akhirah wal hajjil mabrur laisa lahu jazaa'un illa al-jannah. Wa ziyadah iya kama fi aksari tafsir ru'yatul mu'min rabbahu tabaraka wa ta'ala fil jannah. Ketika lilladzina ahsanul husna. Nah, allati kang ketika ziyadah dimaknani ru'yatul mu'min allati kang kana kang ana apa atoriku dalan al-rabu kang parek ilaiha ila jannah iku mulazamata dzikrillah ta'ala iku netepi zikir Allah ta'ala fi jamil ahwal wal ahyan. Iki diulang lagi, saya Muhammad sapa Mbah Muhammad Talajuddin ikut saya Muhammad. Hajat tu haji ingsun wa atmam tu lan nyempurnakno ingsun ing haji. Jadi bahasa syukur oleh semua orang pasti dalam hajinya ada masalah. Tapi ya tetap kita syukur semua wa atmam tu. Ya kami ya bisa tak Allah ya. Dikasih Allah, mau gebar ya wa atmam tu. Just tu wa atmam tu. Oh ya, utama Allah. Agak kacau ya. Penting lah, tam. Sopo. Pengen teko. Tuh. Dari apa gua gitu. Hajat haji ingsun wa atmam bulan yang pernah haji wa hasola lal hasil diketingkan di laikal muslim mutalqin dzikri min fadilatil allamah musnidi dunya as-sayyid Muhammad Alawi al-Maliki walhamdulillahi rabbil alamin. Ini masih semua masalah itu. Kalau kepengin adat-adat kula derekno adat-adat Mbah Mun Pokoknya ngaji ono sing dipegang. Kalau mulai dulu ya ngerti ya, kalau Romyo Kobra Jawa. Tapi belum guru-guru kita, paham ya? Belum guru. Dan kita menemukan fatwa dari ulama Mesir atau dari Syria. Gitu. Ketika itu dari Said Muhammad dan kita punya sanad. Iya. Kayak apa ya tak Romyo Kobra? Ya karena ini sanad kita, lah. Lana ilahi sanad. Iya, lana ilahi. Kalau sekedar boleh tahu, aku sinau apa akeh tenan. Mulai dhisik yo ngerti kalau ada kaul-kaul Romyo Kobra sebelah. Atau aku kalau ya gadalannya juga. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Amin ya Allah. Amin ya Allah. Amin ya Allah. Amin ya Allah. Amin. Ij'alna ya Allah. Wa bi anna syari'at Amin. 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 Ya terakhir kula maos iki kitab Sayyid Muhammad Hafid ngadepi perbedaan, ya ngadepi perbedaan. Terus ini dawuh Sayyid Muhammad Hafid dan ini mujma'alah. Cuma kebetulan ini saya hormat sama murid-muridnya Sayyid Muhammad Hafid, ada Ibnu, ada yang Muhammad Mustafa semua. Saya ulang lagi ya. Hukmullah itu harus segala-galanya dan hukmullah memutuskan innamal mu'minuna, semua orang mukmin atas nama iman itu adalah saudara. Ikhwah. Idza asrukta hadza yujadu ahyanan min ahli khairi may yu'ariduka, may yantaqiduka, man yaqulu antaniyatuka kadza wa anta. Suatu saat kamu yang orang baik ketemu orang baik dan itu curiga kamu. Pidato misalnya boleh duit, selawatan boleh duit. Apapun tujuan mereka. Dan yang nuduh ya kadang bener juga. Iya, utawa ora bener. Cocok ra cocok kullu hadza ma yuqiduka an qaidatik wa min annaka mutasilun bi ahli khairi abadan hatta allazi itaradu alaika. Jadi hukumnya Allah atas nama iman tetap itu ikhwah. Meskipun antar kita tidak cocok. Karena hukum ini yang bahagia. Yang abadi. Kalau nafkah ibu asal bojo wajib nafkah. Ya soal diantem piring loro ya. Paham ya mau diantem lah tetep wajib. Bojo. Ya padha cocok ra cocok iku. Bojo. Nggak ben clear ya, jadi ben kulino. Jadi maksudnya ini loh, misalnya kayak dungo, Allah marham mata hati kita Muhammad. Sing ra cocok kuwi lah tetep mlebu. Iya, iku keceluk dulurmu atas nama hukumnya Allah. Lha soal ra cocok kan gawan kumpul, gawan drengki, sama. Lah misalnya kira dhewe terus roto aku jatuh salah kuwi kan kowe yo sadar. Iku sing tok kan. Hukum Allah, hukum Allah. Jadi ini jelas, jadi suwun masalah perbedaan, masalah apa itu dianggap enteng. Jadi saya Umar ngendikan wa min annaka mutaslun bi hatta alladhi itaradu alaih. Sing nentangmu. Kadang-kadang kowe lah berarti tentang kan, kalau enggak kan yang gloyor terus. Ya kadang kena sing nuduh, kadang ya bener tenang. Ya wong omah iku selawatan juga gadek. Bareng ono sing nyewa kok paseng. Iya, mulang mati, ambek ngamuk-ngamuk, lapor dibuang, dulu bareng pidato sing teko wakil, cek ramai. Langsung akhlaknya muncul. Otomatis. Lah misalnya sing nuduh ngono ya keben iki ya dulur. Selain tujuane. Dan terus debat. Jadi saya Dewi Said Umar, hukmu ini yang nyata. Ini itu bawaan musiman, kita ora cocok, mergo hasud, sentimen, macam-macam. Ini selalu. Tapi hukmu wah atas nama iman kita semua ini. Dewi. Inna tisolaku maknahu ing kita terus mana terus. Nahnu na'rifu annal mu'allimal awal huwa sallallahu alaihi wasallam kullu man ittasala bi yaqulu lahu innamal mu'minuna ikhwah. Ad-din an-nasihah hakul muslim al muslim yarbituhum bi. Allah itu hanya mengikatkan kepersaudaraan itu bi bil iman. Sudah titik. Tidak ada Allah ini. Syaratnya ikhwah itu cocok terus. Pilpresnya kudu gini terus. Partainya yang kudu. Oh, kamu yarbituhum bi. Bil iman maksudnya. Bil iman. Nah setelah itu setelah ada roktun bil iman, kowe tetep dulur hatta ladzi itarado alaih. Ambek wong sing tentang kowe tetep dulur. Termasuk sing curiga antani atuka. Anta kostuka. Murid-murid Islam kok diuripi. Islam. Kita tetap dulur. Tetap toha dulur. Ya ini disebut tentang Tauhid Nabi halaman 95. Kersane jenengan ngertos. Nggih. Jadi anggap enteng wae napa? Anggap enteng. Ane Sufyan Ats-Tsauri itu terkenal ulama sing jarang durung. Takoki, kenapa jenengan jarang durung? Aku setuju karo Kanjeng Nabi. Wastaghfir li dzambika wa lil mu'minina. Tungane Nabi le mandi timbang. Gak mungkin Nabi gak nglakoni perintah Allah wastaghfir li dzambika wa lil mu'minina. Maksudnya ngene, padha-padha ora istighfar aja krana ati atos. Iku pecundang, mergo didongakno. Lah selama ini kan ora pancen atimu. Iku masalah iku. Sudah Rasul sengane mulai takoki, jenengan kok jarang donga. Sudah mau lama kok ditakoki malah lara iki takok. Qala ta'ala wa sabbikum bika alladzina yahmiluna al-arsya wa man hawla yusabbihuna hamalatul arsy juga aku kurang apa. Ya terus kadang-kadang dia itu nggak takut, kadang dungo, tambah-tambah. Tapi dianggap enteng ya, Pak. Jauh-jauh dianggap enteng. Jadi kowe cocok ra cocok, ini kula mukminin wa mukminat. Wong wong PSI yo. Wong PKS yo. PKB yo mlebu. Wis apa asal iki ana roktul iman yo. Cocok ra cocok hatta ladzi kita rodo. Mergo kuwon ku wahid inama mu'minuna. Dan Allah hanya meroktu mengikat itu dengan iman. Ya bituhum. Al-mu'allimul awal ya Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sedewe saya itu matbakadai kalau satu. Mesti uteke para pewaris ya ngono iku aja kok mrotot ora dulur. Jare warasatul anbiya. Ngono. Padahal al-mu'awil al-mu'allimul awal gawe robtu mobil iman. Bil iman. Ya mestine warasatu ya padha, aja bil partai, aja bil pilpres. Dan jangan gigi yang lain. Ya clear Bang ya. Gremeng ya gremeng menungso. Tapi tetap harus kuat mobil. Ya kono yo ngomong ini.